ku jaman biyen. Gayeng buangan. Mbek rasa ndak kesenengan kowe iki. Lah gak kok jagelan. Iya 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 Ponijan, rada digeser dhuwurmu pas. Aja. Yo, lagune aja ndenganga, ndak wudu kowe iku. Yo. Jadilan menika reok jadilan putih Pak. Ih, gripur Pak. Liyen kae gripur Pak. Pimpinanipun sampean. Menika kula wingi kula pimpinanipun. Nggih, nggih, nggih. Nggih, menika nate pentas ten budi mawon. Menika Mas Gadot nika, Mas Dono menika. Nggih. Minangka koordinator. Nggih, nggih, nggih. Lah sing tukang adum sinten? Nggih, niku ning tangu mboten adum. Lah sebabe pun dirusak. Nggih, oh nggih, niki dipentaske malah sesuk pentas mboten? Pentas wonten udan-udanan. Nggih. Nggih. Lah turene wingi mboten sedo pentas napa? Repot, Mas. Sebabe seragame. Seragame. Dadi disewakke. Disewakke. Gek sing wingine nggih ora sido kok. Ora sido. Jadilane dibubarke. Mergo salah. Salah napa? Salah tanggalan. Salah tanggalan. Sing jarene telung dina wingi ora kumanane ora kumanan napa? Ora kumanan lawuh. No jadilan kok jarene ora nek sing dadi. Ora nek sing dadi ki ora kumanan apa? Ora kumanan dhuwit. Bocah kene kene. Kalau Pak Ketua, kalau Pak Ketua. Enggak, enggak. Gosek, gosek. Sak gosek to. Urung apa-apa kok wis dadi. Kuwi nek dadi kelang golek bakul aku malah. Nek ketua ya ora oleh ngono kuwi. Terus kok diuntir barek tok. Males. Ya ora ponakane tak bales. Percaya ora kowe? Percaya ora? Ora. Sarak wiwit ta. Ponakane. Etok-etoke dolanang mbayen. Sampeyan. Lo lo lo. Osa ose osa ose osa ose osa ose. Rintang siang dah alu
iki ku angger iso teng cucus tekan kono kae sing dibot clek ndase sik wah es. Wis santai wae iki pun bahaya Pak Ngerbon ngaten iki. Lah kula kalih kula bendina dadi kula ngerti. Mengke sing iso nambani kula ngoten. Ngoten. Kula ora iso go siji nyaru utang-utange sing ora iso. Ya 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 wis. Tau ndelok ngene ya. Heeh, ayo tung tak dangdang. Tung tak tung tung dar. Sik kok waduh selak selak. Nah gitu. Sing atraksi ngene iki wis to tenan iki. Oh la la wah la urung kuat urung kuat urung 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 sik sik diuberi sik. Se. Dereng kenging Mbak Pratiwo. Se sarati se. Dereng wes mbuh iki arep ngopo wes ben. Dadak nganggo syarat nek guru ngono aku ya kuat le. Mas Gatot, tak kira nek arep dipangan kursi. Tak kira nek arep kepiye gak mencolot saka kene mumbul nganti lek nek guru ngene ora usah dadak nganggo diwur-wuri banyu lek ngene wae kabeh kuat. Lung kene iki nonton bubar kabeh lho pawon ngantian. Mbah kagum. Bocah ora usah tenan. Bocah ampuh tenan. Apa? Lah gek gunane kowe nggo aku ngene-ngene kuwi ngopo? Tok-tokan. Lah kulo nganti metu kabeh dikira jengkle tenan. Kulo sing masak dadi bubar. Saiki jengkle. Tak kira kan jengkle tenan. Saiki gak jengkle. Dalu nek biasane awan yo jungkel-jungkel aku. Kaya latihane. Kaya latihane iki. Amit-amit iki, Kong. Kowe ngomong munggah kene kaya latihane iki lho. Awake dhewe nek latihane meguru. Sak sirahe. Bisane, bisane. Blandung dang tak blandang. Glur. Bisane. Kok biasane kae? Ora guna le latihan, Mbak. Iki tenanan lho. Malah adu jago. Rumangsa kok nanggap wong gendeng kabeh to. Lah kepiye latihane ke lho? Lah kok aku nyopot blangkon kok jago. Kono malah ngajak adu ya takku. Lah aku sering mungsu arep ngopo to. Jalune malah ketok kaya biasane manjik kursi. Manjik kursi. Jelek ngono ke lho bengi iki. Oke, ngono ke lho kok biasane latihan. Kelingan to? Kelingan. Ya, pisane. Sana. Apa kok ngapusi meneh? Ora nek iki tenan. Ngapunten bakal munggah kursi kene iki amit-amit nggih, Kong. Kula mboten pamer kesagetan namung menika atraksi hiburan nggih. Hiburan. Cocok nggih, Pak. Tunggal guru aja ngganggu. Tunggal murid aja ndulit. Sana, engko munggah kene terus kok biasane set. Ya. Ya yo. Tung tak dangdang. Eh, tung dang tak blendang. Oke, kau langsung timbruin rock. Hey. Amit-amit, Pak Gong. Shhh.
Dak gunjit. Awas kok nek ngejlok indok yo, awas yo. Awas nek ngejlok indok, awas. Oke. Heh. Munggah mlecung hot ah wah bob bob Pak nuwun sewu Pak Lurah lek nang ngudak jati lan gele munggah kekur gocean ngene gek ngopo kowe iki elek mung jungkel iki kapan iki lho ibu-ibu ana jati lan kok wedi gonjit iki kepiye yo kan lek wis kentekan ge ali lelakon lelakon mbak aku ngendika aja banget-banget re esuk setanggapan meneh rampung kese. Nggih, matur nuwun Mas Landung. Pinangka tandha mangke kanca-kanca rambit badhe nyun pamit menika rambit lagon menika lajeng binjang adicara mugi-mugi lumampah lancar Pak kula sakonco. Amin. Sampun karo saya cara wong gotongan niku pun mar. Sing ngendang temune ya saya alon saya rindik, sing ibot pun kentekan lagu kula kali Mas Landung pun bingung aja ngomong apa pun gomeng. Pun kiwon ngomongan nggih nganti aja ngatraksi men ora nemu ki kok arek kepiye megane kula wedi wedi ngopo wedi gojet wedi nek gejukur nyun ngapunten katakiran sok kalepatan lo sak kanca badhe medal saking pementasan nyun pamit lumantar Mas Rinto sak kanca nggih Mas nggih insyaallah paringi sehat waras menika saged pinanggih wonten ing pedal-pedal sanes tartentu majane wonten lelagon ingkang dere saged kaaturaken dalu punika wonten asanipun para bini sepuh-sepuh langkung-langkung wonten asanipun ingkang menggugati Bapak Lurah nyuwun pangapunten sak ageng-agengipun nggih matur nuwun monggo dirampungke liwunge lajeng sak kanca badhe medal saking pementasan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sabda padhe terang.